Ku jenenge munafik. Wong munafik siji ngeluwihi wong kafir 100 angele. Gitu loh. Indonesia iki jane atine kejem ning ora wani ketok kejem. Ya ta? Wah, tampilnya arif, merakyat, sendal jepit, mlebu gorong-gorong. Ya ta? Padahal atine kejempol, ning aja nganti wong ngerti nek aku kejem. Nah, itu dunia modern seperti itu. Indonesia dijajah 100 kali lipat daripada di zaman Belanda. Tapi ada nggak yang ngaku menjajah kita? Dan kita sendiri merasa tidak dijajah, saking gobloke. Ini kene iki jahat ning ingah-ingih. Pleret-pleret kaya ora-ora padahal iya, kan gitu. Nah, Anda harus sangat berhati-hati di Indonesia. Maka kudu waskito, kudu sinau terus. Tak kandani ya, Le, ya. Saya ingin kasih tahu Anda semua bahwa 10 tahun lagi itu akan berubah. Amerika akan menjadi negara kedua, kelas 2. Eropa akan menjadi negara kelas 2. Afrika dan Amerika Latin tetap negara-negara kelas 3. Tapi Asia Pasifik dari Cina Utara sampai Indonesia akan menjadi negara dunia satu, dia akan menjadi pusat ekonomi dunia. Kita akan menjadi pusat ekonomi dunia. Ning dudu wekmu. Kowe meng cleaning service, satpam karo pelayan restoran. Jadi anak-anakku semua mulai hari ini sinau. Sungguh-sungguh, tekun, jadi pakar, jadi ahli. Yo dagang sakarepmu, yo kowe ahli apa wae sesuai dengan bidang masing-masing. Kembangkan dirimu sampai kamu ahli bener, 10 tahun lagi kamu bos. Ngono. Saya itu ridho. Aku iki jane duwe hak arep dadi Bathara Guru iso. Ya, dadi Duryodana iso, dadi Kresna iso. Ya, ning aku ora entuk, sing ora entuk melu Bratayuda sapa, Mas? Baladewa. Baladewa, Kang Mas Kresna dhewe. Kresna, nggih. Terus nek versine Sunan Kalijaga ditambah siapa lagi yang tidak boleh terlibat? Tidak boleh terlibat Wisanggeni, Antarja. Wisanggeni, Antarja atau Antasena, tergantung versi Solo apa versi Jogja. Jadi kula niku, Mas, dijaluki tolong presiden, ning aku ra entuk dadi presiden. Ya ta? Dijaluki tolong, dijaluki modal, ning aku ra entuk dadi wong sugih. Pekok to kuwi? Jaluki pari ra entuk tani. Piye ta kuwi iki? Nasibku iki. Do njaluk beras nang aku, ning aku ra entuk nandur. Kuwi nasibku. Kuwi nek aku melu-melu ra entuk, dadi pengusaha ra entuk, dadi pejabat ra entuk, dadi ulama ya ra entuk to. Ana apa ulama gelem ngakoni aku ulama? Ora entuk. Dadi aku iki sarwa ora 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 diakoni. Dadi aku kudu duwe panggonan dhewe, duwe keraton dhewe sing siluman. Sing ora iso dirambah, ora iso dicekel, ora iso dijemok karo keraton-keraton sing ana, ya ora, Mas? Dan itulah Maiyah. Maiyah ora iso dicekel, wong dudu ormas. Dudu madhab, dudu agama, dudu golongan. Kowe Maiyah monggo, ora monggo. Ya penak to kuwi. Ning dicekel ora iso, nek dianggap ora ana ya ana banget, dianggap ana banget wong ora cetha. Nah, mungkin yang kita butuhkan dari gelepung tadi adalah menciptakan kumpulan yang baru yang tidak seperti kemarin. Sing ana ki gethuk-gethuk beracun yang ada. Sekarang kita bikin sesuatu yang baru sing aja baleni racun kuwi meneh, baleni bakteri, baleni kuman kuwi meneh. Makanya kita kumpulnya ini kumpul secara rohaniah, paseduluran kemanusiaan, ora iso dicekel. Kita terima kasih kepada Banser yang ikut mengamankan. Ya. Polisi tidak perlu ikut mengamankan, tentara tidak perlu ikut mengamankan. Kita sudah Maiyahan beribu-ribu kali dan tanpa keamanan. Banser itu datang itu mengamankan karena kemuliaan hatinya. Tidak karena kita butuh diamankan secara fisik. Karena kita semua ini adalah ahli keamanan. Ora ono congkrah ning acara-acara kita. Ora ono. Ati elek rene ora ana. Kabeh rene iki atine apik, karepe apik, husnudzon kabeh, lanang wedok ora kelingan lek lanang lek wedok. Ora ana skandal to. Ora ana skandal, ora dipisah, nek dipisah terus carane piye? Kin lanang karo wedok. Piye carane? Malah njur sadar, njur lirikan kayak wedok kae. Ayo kae. Ah. Nek ngene iki lak ora ana, Mas. Karena di sini Anda tidak punya konsentrasi sebagai laki-laki. Konsentrasimu adalah mencari kemuliaan dan masa depan Indonesia yang lebih baik dari sekarang. Jelas ya? Oke. Jadi satu lagi, Mas, pertanyaan tentang wayang itu. Jane Punokawan ki apa to maknane, Mas? Ponokawan basa Jawa, pono niku ngerti, kawan niku kanca, ngerti ning kanca. Ngerti ning bendarane Ponokawan sebagai abdi para kesatria, para Pandhawa nggih. Ponokan kan pun populer, Semar, Gareng, Petruk, Bagong, monggo. Semar, Gareng, Petruk, Bagong niku wong Jawa di otak-atik matuk otak ati gathuk iso tekan ngendi-ngendi, sehingga abdi papat itu yang senantiasa ngiringi poro lakon, ngiringi tokoh utama sing hebat-hebat, piyayi hebat-hebat menika mboten lepas saking Semar, Gareng, Petruk, Bagong menika, Mbak Nen. Kita ngomong agak teknis dulu. Kalau saya mengkategorikan Mas Sigit, Bagong itu budayawan, seniman budayawan. Kalau Petruk itu filosof ilmuwan. Ya. Ya, kalau Petruk itu ilmuwan, kalau Gareng itu filosof. Kalau Semar, bapaknya, bapak angkat sebenarnya itu adalah spiritualis. Wong apa nek cara Jawane spiritualis ki? Eh? Ya wong lembah mana, ya pokoknya spiritual, dia dia batin, sangat batin. Sekarang negara Indonesia tidak punya empat ini. Orang di papat iki ora kira selamat. Minimum banyak yang empat ini banyak di Indonesia, tapi tidak dipakai dan tidak diperhatikan, tidak diingat-ingat dan tidak dimintai nasihat. Indonesia tidak butuh spiritualitas, merubah Pancasila dari keadilan sosial menjadi kemakmuran sosial, ya toh? Apa tahu pemerintah memperjuangkan sila kelima? Kan sila kelima kan keadilan sosial bagi seluruh rakyat. Keadilan ki hardware apa software? Keadilan ki batin apa fisik? Batin. Nek kemakmuran fisik. Iya, kuwi. Seluruh polisi pembangunan negara kita ini untuk kemakmuran apa untuk keadilan? Kemakmuran. Jadi mereka pengkhianat Pancasila. Terus bilang saya Pancasila. Ngono tak? Padahal dia pengkhianat Pancasila. Ning mergo ora mudeng ora mlebu neraka. Kan gitu. Artinya neraka sing wis ana ora dienggo dheke gawe neraka anyar. Sing luwih cocok kan gitu. Sila ke 1, 2, 3, 4, 5 semua. Saiki sila pertama jane ya ora di Indonesia itu. Ketuhanannya Maha Esa, coba takon presiden, takon menteri, anggota DPR, maksudnya Tuhan di situ siapa? Maksudnya ketuhanannya Maha Esa ini katakanlah itu Tuhan ya, sifatnya Tuhan. Tuhan siapa maksudnya? Eh? Eh? Allah. Jari siapa Allah? Siapa bilang? Tuhan. Jadi Anda itu tolong, yang menurut kamu itu tidak sama dengan menurut mereka. Jangan diklaim bahwa mereka itu Allah. Loh, kalau Allah kok ngerti Allah dari mana? Bisakah orang menemukan Allah? Dari? Dari? Esa. Kok tahu kalau Allah Esa? Sopo sing ngandani? Mas, terus Mas. Serius? Eh? Loh, apa Apakah pemerintah pakai Al-Quran? Lah, kok ngerti nek ana Allah Esa? Apakah Quran menjadi sumber konstitusi Indonesia? Apakah Quran dicurigai atau disenangi? Kenapa bilang pakai Quran? Saya nggak tanya tentang Anda, saya tanya tentang Republik Indonesia. Jadi jawaban keadaan Indonesia bukan jawaban dari hatimu dan pikiran. Nek kowe aku ora masalah. Anda jelas. Anda kenal Tuhan karena lewat Quran melalui Kanjeng Nabi. Maka Anda tahu qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu la ilaha illa wal azizul qawiyul qadiru dzul quwwatil matin, dan seterusnya. Kowe ngerti bahan saka Quran sebab Anda tidak bisa golek dhewe to. Piye carane kowe ngerti Gusti Allah kok temokke dhewe? Nemokke dhewe apa dikandani Gusti Allah kowe? Ki diperjelas. Nek kowe nemokke Gunung Lawu iso. Ning nek kowe nemokke Gusti Allah iso. Mulane wayang ki ana dewa kuwi njajal nggerabak kahanan dhuwur ki piye to? Njur disebut dewa. Nek kene kan ngerti malaikat, kok kowe ngerti malaikat, kowe sing nemokke apa dikandani Gusti Allah? Lah iya, kowe mung dikandani. Lah, Indonesia gelem apa dikandani karo Gusti Allah? Lah, kok saiki ngomong ketuhanannya Maha Esa, karepe Tuhan sapa kuwi? Dadi kuwi palsu kabeh. Palsu. Ora tenanan, dosane gede. Kowe nek seneng karo cah wedok, nek pancen kowe tresno tenan, rabien timbangane kowe ora tresno ning ngrabi. Ngrabi ning ora kok rumat. Timbangane kowe apa ya? Nek kene arep kafir, kafir. Timbangane kowe muslim tapi berlaku kafir kepada Allah. Apik endi? Apik endi? Ora ngrabi apa ngrabi ning disia-siakan? Ayo. Lho, sik, lho. Kowe iki dipilih kei loro, njaluk sing ketelu. Teh apa kopi, wedang jeruk. Ngono kuwi sik. Aku takon, Mas, apik endi? Ora ngrabi apa ngrabi ning disia-siakan? Ming loro pilihane, Mas. Apik endi, kok rabi ning kok kamplengi terus ora kok uripi, karo ora kok rabi? Ora rabi. Apik endi, kowe ora ngakoni Gusti Allah apa ngakoni Gusti Allah ning ora kok taati? Apik endi? Lah iya, apik endi, kafir apa muslim pura-pura? Aku takon, muslim pura-pura iki oke ora nang Indonesia? Lah iya. Ngluwihi kafir to kuwi. Ku jenenge munafik. Wong munafik siji ngluwihi wong kafir 100 angele. Gitu loh. Nek wong kafir cetha. Hulagu Khan, Genghis Khan, Timur Leng jelas aku kejem. Ngono to? Tak pateni kowe. Tak gulung ning karpet, tak idak-idak nganggo jaran. Matilah Khalifah Mustasnim. Apa? Mustaksim. Indonesia iki jane atine kejem ning ora wani ketok kejem. Ya ta? Wah, tampilnya arif, merakyat, sendal jepit, melbu gorong-gorong. Ya ta? Padahal atine kejem pol, ning aja nganti wong ngerti nek aku kejem. Nah, itu dunia modern seperti itu. Koyone ra njajah padahal njajah. Rumangsamu Amerika njajah lah. Jajah pol. Saiki Indonesia dijajah 100 kali lipat daripada di zaman Belanda. Tapi ada nggak yang ngaku menjajah kita? Dan kita sendiri merasa tidak dijajah saking gobloke. Iya, malah jaluk dijajah dan monggo, Mas, pun jajah. Ibarat wong wedok ngene iki, "Mas, monggo toh." Kubilai Khan utusannya di Singosari dipotong kupingnya. Mereka waktu itu sudah menguasai Persia, menguasai Eropa Timur, menguasai Asia Barat, mau menguasai Asia Tenggara, Asia Selatan, dipotong kupingnya karo Kertanegara, ora wani bali. Tapi begitu dia kirim utusan ke Baghdad, dipotong kupingnya, diserbu Baghdad oleh dia sampai habis. Jua hampir 1 juta orang ditumpuk dari piramid kayak. Buadek kayak sak kutha. Semuanya dihancurkan kota itu, gedung dirobohkan, buku-buku dibakar, perpustakaannya dihancurkan sampai hitam warna sungai Tigris itu. Kendel dadi wong jahat. Ning kene iki jahat ning ingah-ingih. Pleret-pleret kaya ora-ora padahal iya kan gitu. Nah, Anda harus sangat berhati-hati di Indonesia. Maka kudu waskito, kudu sinau terus. Gitu ya, Mas, ya. Nah, orang kayak Bisma, kan kita jadi ingat Sunan Prawoto, kita ingat Raden Kingkin, ya kita ingat di Jawa saja dulu di abad 14, 15 itu masih punya kedewasaan budaya seperti Bisma itu. Ngerti kok nek arep dipateni. Sunan Prawoto yang ngerti kok nek arep dipateni dan monggo. Ya toh? Kowe pelajari ora iki lak ning kene kedadiane biyen. Ning kene. Belajar kembali dong. Wong kowe wis angel-angel ora mangan soto sapi kok ning kene kok. Lah wis kebo ah. Itu gara-gara kita itu punya tasamuh yang luar biasa, punya toleransi yang luar biasa. Sampai 7 abad kita tetap setia tidak membeleh sapi di sini. Gitu, teman sekalian ya. Oke ya. Jadi belajar tentang Bisma, belajar tentang nek Aswatama, Mas, terakhir. Aku kepengin ngerti ning Indonesia ono Aswatama apa ora. Weh. Aswatama sing anak Durna. Aswatama menika ngabdi teng Hastina. Ngenger teng Duryudana. Aswatama itu ketika ada Duryudana lahir batin lah bilane. Tapi ketika akhir-akhir perang Baratayuda, setelah ini cerita ini tadi, Swatama dan Kartomarmo melarikan diri. Swatama. Wanine nek rame-rame bareng ngerti koncone do mati kuwabeh, dekne golek slamete dhewe ngoten. Menika Swatama. Zaman Orde Baru ana sing wani karo Pak Harto apa? Sopo sing wani zaman semono? Njur saiki kaya kendel-kendelo kabeh to. Wah, kaya hebat-hebat to ya to. Ajbul Aswatama ki akeh banget ning Indonesia. Gitu loh. Wanine ya paling ya mergo aku kan oke kancane, gitu kan. Jadi teman-teman sekalian, kita harus berpikir ulang semuanya. Jadi aku ya ora abot-abot. Terakhir ngene tok ya, bar iki tanya jawab musik dulu ya. Terakhir ngene tok. Siji tak kandhani ya, Le ya. Anda kan kalau ada tanya kepada yang kuliah di kampus itu diajarkan bahwa dunia terbagi tiga. Satu, negara-negara maju yang disebut negara dunia pertama. Di Amerika, Eropa. Terus ditambah Jepang, gitu ya, Cina. Ya. Kemudian negara dunia kedua, ekonominya rada sore. Nah, Indonesia, Amerika Latin, Afrika, kuwi negara dunia kelas tiga, third world countries. Kita itu digolongkan negara berkembang, negara sing isih timik-timik, urung maju. Itu pengetahuan selama 30 tahun terakhir. Saya ingin kasih tahu Anda semua bahwa 10 tahun lagi itu akan berubah. Amerika akan menjadi negara kedua, kelas 2. Eropa akan menjadi negara kelas 2. Afrika dan Amerika Latin tetap negara-negara kelas 3. Tapi Asia Pasifik dari Cina Utara sampai Indonesia akan menjadi negara dunia satu, dia akan menjadi pusat ekonomi dunia. Kita akan menjadi pusat ekonomi dunia. Ning dudu wekmu. Kowe meng cleaning service, satpam, karo pelayan restoran. Kowe ngladeni pembeli-pembeli, nyuguhi sambel, nyuguhi panganan sing karya-karyane mbahmu, ana ayam geprek, ana oseng-oseng mercon, ana empek-empek rudal, ana meneh rawon demit, ana wis sak karepe kono ya. Karya mbahmu, tapi sing dodol Cina, sing tuku kowe, ya ora? Iya bener. Sing duwe mbako mbahmu, sing gawe pabrik mbako dudu kowe, sing tuku. Lah kudune kowe sing duwe pabrik jarum dong. Kudune kowe sing nguasai jarum, gudang garam. Kudune kowe sing menguasai mal-mal. Jadi anak-anakku semua mulai hari ini sinau. Sungguh-sungguh, tekun, jadi pakar, jadi ahli. Yo dagang sakarepmu, yo kowe ahli apa wae sesuai dengan bidang masing-masing. Kembangkan dirimu sampai kamu ahli bener, 10 tahun lagi kamu bos. Ngono, aja ming gandolan barang ambruk. Jadi Anda masih muda, ayo mulai saiki tekun. Kamu seneng apa? Kamu jangan tidak bahagia bekerja. Kowe iki saiki kuliah iki mergo kowe seneng apa mergo kowe pengen sugih? Apa kepeksa? Sing iso mlebu kedokteran pengen sugih, sing ora keterima ndi kuliah sak ketemune kepeksa, ya toh? Jadi Anda tidak cari bahagia. Yang bisa masuk kedokteran dan fakultas-fakultas bahasa tidak bahagia, apa meneh sing mlebu-mlebu fakultas sing karen-karen tidak bahagia. Manusia Indonesia kesalahannya adalah tidak mencari kebahagiaan hidup, mereka mencari kekayaan. Ya ra? Ngerti ora bedane? Ngerti ora bedane? Nek kowe mencari kebahagiaan, kowe tekun terhadap yang kamu kerjakan itu, efeknya kaya. Ning nek kowe mencari kekayaan, penggawean apa wae sing kowe ora seneng ora apa-apa, sing penting sugih. Ya ra? Akhirnya kalah kabeh kowe karo pendatang-pendatang dari luar. Mergo kowe dhewe ora seneng karo penggaweanmu. As pripun meles sagede ming dados pelayan restoran e. Ngono kita. Ora bahagia ta kowe? Lah, piye kowe iki? Urip pisan ora bahagia nganti tuwa. Engko bojo barang wis umur 40 ngono, aku jane ya wis piye meneh, wis kadung ya. Ngono. Mutar iki nek ngene carane. Jadi mulai saiki temukan qadha qadarnya Allah. Kamu itu dikasih apa oleh Allah? Seneng apa, pinter apa? Tekuni itu. Tekuni itu. Dan harus bahagia. Saya ini bahagia. Maka jangankan kok cinta dan seks saja itu saya gabungkan antara kebahagiaan saya dengan kehendak Allah. Kalaupun saya tidak bahagia karena ini kewajiban dari Allah, saya menjadi bahagia. Wong saya menjalankan kewajiban dari Allah. Ngerti ora? Iki aku jane arep ngomong terang-terangan ning ora tega. Ngene wis, nyun sewu ya. Bahasane tak misalnya ngene, wong nek wis umur kaya aku iki sudah 5. Bib Anis ini 58. Saya 65. Wong nek wis umur sudah munggah iki wis ora iso aktif biasa. Ngerti aktif ya, Mas, ya? Mengacang, mengacang. Wis ngono ya. Ora apa ya, wis alus ta kuwi. Alus. Apalagi kalau kamu bernafsu bergarah itu hanya karena istrimu cantik apa tidak. Maka kamu akan cepat meleret. Tapi gabungkan semua nafsu yang kamu terapkan kepada istrimu untuk kebaikan itu kan kebaikan. Nek karo tonggomu baru keburukan. Ya. Ya. Untuk kebaikan, nafsu yang diterapkan untuk kebaikan itu sebenarnya adalah pemenuhan kewajiban dari Allah, seorang suami kepada istri, seorang istri kepada suami. Maka kalau kamu sudah gandol kepada komitmen dan kewajiban kepada Allah itu, kamu tidak peduli. Kowe tetep iso mengacang. Wong kuwi Allah sing gawe kok. Ngerti ora maksudnya? Sudah, kalau itu kamu nikmati sebagai kewajiban dari Allah, mesti on. Lah, nek wong saiki lah biasa kan tergantung ning ngarepe sapa. Ada seorang tokoh di Jogja. Bojone wis mulai umur 45 munggah, dhek wis ora iso. Terus bojone sedih, wah iki kok Mas kok wis ora iso. Terus digolekke pengobatan alternatif. Mbak sapa ngono sing pinter ngobati. Ditekake nang Mbak sapa iki, sampe yo emeng di ngene-ngene iso. Wah, bojone seneng, sip, bojoku waras. Tekan ngomah ra iso meneh. Sesuk balik ke rumah meneh iso meneh. Ya ra? Bali meneh ora iso meneh. Apa sebabnya? Karena lelaki itu bisa bersemangat hidupnya tergantung kepada benda di depannya. Betul enggak? Kalau bendanya menggairahkan, dia juga bisa, kalau bendanya tidak menggairahkan, dia tidak bisa. Itu karena dia tergantung pada materi. Tapi kalau engkau menikmati pekerjaan itu, kegiatan itu untuk komitmen kepada Allah, maka kapan saja, umur berapapun saja bisa. Ya. Loh, tenang lagi. Dan itu tidak lagi tergantung benda, keindahan ndak. Tergantung Gusti Allah karep. Kowe wis menyatu dengan karep Gusti Allah, tetep iso. Oh, iki ora mung soal ngono, Pak, sedikit. Saiki kowe ndalang gawe lakon, arep lakon apa aku iso, ngono lho. Sedikit. Harus gitu. Iso kowe. Iki penyair-penyair nek wis umur 50 munggah wis angel gawe puisi. Kowe saiki njaluk bengi iki aku tak nang nggone Bib Anis 2 jam, njaluk puisi piro? Tak tulis ke langsung. Kowe njaluk tulisan apa, tak gawe langsung. Kowe gawe aransemen musik apa, tak gawe lagu langsung. Tak gawe langsung. Ora angel-angel. Tinggal memetik dari udara. Karena Allah memberi rahmat tidak pernah terbatas. Kita tinggal gini. Tinggal apa jenenge iki? Download. Tinggal download. Tinggal download dari Allah. Iki arep tema apa kene? Ya tak download ke Allah. Karena tidak terbatas. Masalahnya orang tidak mengembangkan OS-nya. Tidak mengembangkan kapasitas softwarenya. Tidak mengembangkan operating systemnya, hard disknya tidak diperbesar, apa jenenge meneh? RAM-nya juga rendah. Akhirnya kamu hanya bisa mengakses dari Allah itu download-download barang-barang kecil tok. Kamu tidak pernah meningkat. Jadi mulai saiki tingkatkan daya rohanimu supaya engkau update terus, upgrade, update terus. Itu sebenarnya masalahnya. Kalau kamu nge-update terus, nanti kamu akan mendekati wilayah wahyu yang namanya karomah. Kalau kamu tidak mengenal, kamu hanya tetap di wilayah ilham saja. Ilham, fadilah, maunah, karomah, wahyu. Nggak mungkin kita dapat wahyu karena software kita tidak di setup Allah untuk seperti Nabi. Kita di bawahnya Nabi. Tapi kamu harus tingkatkan sampai di bawah wahyu. Kapan wae iso, ngono deh. Kalau perlu kamu kon ngurusi warung iso. Kon ngurusi ternak sapi iso. Kon ngurusi apa? Pekerjaan apa aja bisa, asal kamu rajin download dan mengembangkan download dari Allah. Iki tenanan iki. Sudah, Anda lakukan dengan tekun. Dalam 10 tahun Anda harus dari jagoan atas diri Anda sendiri, berdaulat atas diri Anda sendiri. Kowe nek mengambil keputusan apa-apa, kowe ngerti tenan. Apa sebabnya kowe salat ora mergo kiai, ora mergo ustad, tapi mergo kowe ngerti bahwa kowe kudu salat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ngono lho. Jadi pakar setiap orang. Ayo. Kalau kamu menjadi pakar dan tekun dengan bidangmu masing-masing, 10 tahun lagi aku traktiran. Mergo kowe sugih-sugih. Ya? Aja wedi sugih, sugih ki apik. Sing elek adalah sugih dengan cara nyolong. Kaya akeh-akeh wong saiki. Ya ora? Sugih ora apa-apa. Ning proses sugih iki piye? Kan itu masalahnya. Selama ini kan mentang-mentang sufi terus aku ndak mau kekayaan. Ora, nek aku iki seneng kekayaan. Ning kekayaan ora iso ngalahke imanku karo harga diriku. Aku takon, aku takon. Nek ana wong wedok telu isih umur 18 tahun muda ngarepmu, kowe seneng ora? Pak Yai seneng ora? Syekh seneng ora? Al Mursyidin seneng apa ora? Ustadz Ustadz seneng ora? Oke. Aku seneng. Aku seneng. Keindahan Allah yang menciptakan. Betul enggak? Kowe ning ngarepmu ana tumpukan duit dolar campur rupiah campur ringgit campur segala macam telung keranjang, seneng ora kowe? Seneng. Aku seneng. Saya suka kecantikan, keindahan, saya suka materi kekayaan. Masalahnya cuma satu. Semua isi dunia ini, baik keindahan wanita, kekuasaan, jabatan, Uang sebanyak apapun tidak bisa mengalahkan harga diriku di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tidak bisa membuat saya hancur. Isih luwih kuat imanku, isih luwih kuat qada qadarku, isih luwih kuat leku lingsem nek nganti aku kalah karo donya. Nek kowe takon seneng-seneng. Dadi nek ana cah wedok muda seneng, nek dikongkon jemok emoh. Lho, kok emoh? Jare seneng lho. Ora, nek seneng terus dijemok. Wong sosok dipandeng luwih penak kok ya. Gitu loh. Jadi jangan dipikir kalau ndak suka terus tidak melakukan, lo enggak. Kenapa kamu berpuasa? Kenapa disuruh puasa? Karena kamu suka makan. Betul enggak? Maka puasa bermakna mergo kamu menahan diri dari kesukaanmu. Nek kowe pancen ra seneng mangan, ngopo dijak dikongkon poso? Apa maknane poso mergo kowe ora seneng mangan, ora seneng ngombe, ngerokok kok? Kamu itu disuruh puasa Ramadan karena kamu suka makan, maka puasa menjadi bermakna karena kamu berlatih menahan diri. Kalau kamu tidak suka makan, ngapain disuruh puasa? Orang yang tidak suka makan, perintahnya adalah mangan sing akeh, muter terus. Ya ra? Gitu loh, teman sekalian. Jadi jangan percaya pada orang matang, "Aku wis ora seneng karo cah wedok." Loh, nek ngono ora susah. Yang susah itu kan berjuang mengalahkan nafsu kita dengan iman kita dan harga diri kita, kan gitu. Ngerti ya, teman sekalian ya? Mulanya aku mau dadi wong hebat. Aku menungso biasa sing padha karo kowe, seneng iki, ning keputusanku beda. Keputusanku beda. Ana duit pira ning ngarepku, sik. Engko sik, apa iki? Apa iki? Kan gitu. Itulah sebabnya saya hidup seperti ini. Dan aku tidak terikat juga, sugih ora sugih ya monggo. Ora ngerti aku, ora mudeng. Dan aku sudah dijodohkan dengan apapun dalam hidup saya yang juga tidak terikat itu semua. Itu, Mas sekalian ya. Tadi kowe ngerti saiki intine urip ki dudu sugihmu, ning supremasi harga diri dan kedaulatanmu atas dirimu sendiri. Jadi sugih ra apa-apa, tak jaluk sugih ya. Sugih, amin amin amin, ning akibat. Sugih ki akibat, dudu tujuan. Tujuannya adalah Anda bersungguh-sungguh menangani pekerjaan Anda. Kuwi tok, ngerti ya? Kowe sing tenanan nglakoni nganti kowe iki pakar. Tak akhiri dengan ceritanya Sabrang kemarin. Dia cerita mengenai seorang pelaku origami. Origami ku ngelipet-lipet kertas, nggawe perahu, nggawe manuk, nggawe ngono ya. Kuwi 40 tahun dia bendina mung ngono kan wong bingung, tangga-tangga iki ngopo to wong iki. Kok meng kertas dilipet-lipet. Tapi dia bahagia dengan itu dan dia tekun. Akhirnya dia ahli bener ngelipet itu sampai kecil-kecil itu. Barusan dia didatangi oleh NASA. Karena NASA membutuhkan satelit, konsep desain satelit yang efisien tetapi maksimal untuk menyerap sinar matahari. Maka dibutuhkan satu desain origamis yang sedemikian rupa, dan sopo sing ditekani untuk minta tolong? Ya wong kuwi mau. Mulane saiki kowe utek-utek apa sing kowe seneng tenan, terus lakukan. Sampai sekian puluh tahun nanti kamu jadi ahli, kamu akan dibutuhkan orang. Sugih otomatis. Kepeksa kowe sugih. Kowe sambat, "Pak Lurah, pripun kula niki duit ora entek-entek tekon ta. Susah kula niki ya." Ngono kowe sesuk kowe ya. Ngono. Lho, aku iki, Mas, Anda ini acara biasanya nganti jam piro suluk malaman? Wes, gampang syafaat. Makyan biasanya jam 3 ya. Bisa nggak saya bikin orang bertahan duduk dari jam 9 malam sampai jam 3 pagi? Mungkin nggak manusia? Nggak mungkin saya menciptakan itu, membuat itu, membangun itu, nggak mungkin. Itu pasti Allah yang punya inisiatif. Tapi kalau disebut perolehan saya, aku lah ya ora tau njaluk ngono kuwi. Ngipi ora wani, bercita-cita ya ora wani, ning saiki aku dikai kaya ngono kuwi. Nganti bingung dhewe, ra iso leren iki. Iya iki, ra iso leren iki. Ning ndi iki? Ora leren-leren. Ditambah salaman karo foto kuwi lho. Terus saiki. Nah, foto ki masya Allah, nang toilet dicegat, nang gang-gang cilik dicegat, nang kampung, nang toko, nang warung, terus foto ora entek-entek. Dan saya harus tersenyum terus menerus. Kan gitu. Nganti sok wagu-wagu kayak ngantuk isuk-isuk gitu, bar maiyahan langsung airport wis dicegati wong gitu. Di pesawat foto, turun pesawat foto, naik pesawat foto. Pokoknya terus menerus foto. Tapi saya gembira karena apa? Gembira untuk mereka, bukan gembira untuk saya. Dan aku sebel. Kesel lah, kesel kadang-kadang. Saya gembira karena apa? Karena itu kan tanda-tanda dari kehendak Allah. Iki piye ta janjane karepe Gusti Allah? Tak titenane, tak entenane karepe Gusti Allah. Iki wit-witan wis subure ora karu-karuan, iki arep woh apa? Suluk maleman iki sok-sok woh apa? Mosok ora woh? Wong winihe kaya ngene kok. Bibite bibit kaya ngene, mosok ora woh? Nah, kita semua menunggu iki wohe apa? Salah satunya yang saya dorong adalah ayo tekun bekerja, menikmati dan bahagia dengan kerjaanmu masing-masing sampai kamu jadi ahli, sehingga nanti kamu jadi bos. Kaya wong Madura kan. Meskipun saya cuman produksi biting. Ngerti biting? Saya cuman pabrik biting, tapi saya direktur. Daripada saya buruh di pabrik motor, lebih baik saya direktur di pabrik biting. Jadi kamu harus jadi khalifah dirimu sendiri-sendiri. Kamu harus punya kepemimpinan di wilayahmu masing-masing. Itu salah satu woh yang saya harapkan. Ini ya. Sekarang tepuk tangan untuk Anda semua, suluk maleman, maknya dan semuanya. Ku jenenge munafik. Wong munafik siji ngeluwihi wong kafir 100 angele. Gitu loh. Indonesia iki jane atine kejem, ning ora wani ketok kejem. Ya ta? Wah, tampilnya arif.